Pancen kowe Satriya Digdaya, kowe Brita Digdaya, kowe wong tuwa sing ampuh. Ora san dadak sira, ora san dadak kumbi ayo. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Kowe nyumbari Baladewa ya ngono apa piye? Astagfirullah. Aku ki ora nyumbari sapa-sapa ya, Mas. Astagfirullah. Kowe yang Tunggul Malaya? Iya, dasar kepara nyata kowe sing ngundur Sencaki. Iya. Sing ngundur Sencaki sing grayang Antarja, sing grayang Garakaca iya. Ah, kowe sapa? Lek nomor manu Gandra Gobomu sing tok sumbari kari dhewe mau. Baladewa aku. Lek nomor manu Gandra Gobomu sing tok sumbari kari dhewe mau aku Baladewa. Hubungane iki apa? Aku karo kowe iki hubungane apa? Ora ana wong rasani kowe kok nyumbari iki sing nyumbari sapa? Ora usah silak. Ora usah kumbi. Pancen kowe Satriya Digdaya, kowe Brita Digdaya, kowe wong tuwa sing ampuh. Ora san dadak sira, ora san dadak kumbi ayo. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Kowe nyumbari Baladewa ya ngono apa piye? Aku ki ora nyumbari sapa-sapa ya, Mas. Astagfirullah. Kuwi sing gawe-gawe iki sapa? Aku ki ora tau nyumbari sapa-sapa. Nah, arep nyumbari Baladewa ya iki menungsane ning ngarepmu iki. Iki Baladewa ning ngarepmu iki. Iki Nata Mandura, Ratu Mandura sing selawase perang ora tau kalah. Nek karo dapurmu ing aku ning ati kalah. Aku nyembah karo kowe 20 taun tak kandhani. Iya ning iki apa perkarane? Perkarane iki ya trewek. Mungsuh pakdheku perot-perot raimu. Rayoli binatang mana-mana jajalan iblis lanat. Dewa Sekti Alintang Jaya ning perang kowe ora wani nyumbari Baladewa, kok kowe nyumbari Baladewa ki diapurmu kaya wah. Rupane kaya ngono kok nyumbari Baladewa ora? Alah. Mutar kowe. Mutar kowe. Mesake ora dirasa kamanungsan. Wo Jumadung dawuh. Nadane kemutulan jangkar bumi Jumadung dawuh. Nang apa Pakdhe kok anak-anak dikelumpukke? Setyaki wonten timbalan. Gatotkaca Antarja Antasena wonten timbalan. Wonten timbalan ana apa Pakdhe? Iki pamanmu Madukara. Dina samengke nggone nglakoni tapa ning tengahing samudra miturut kendikaning Sang Hyang Jagat Girinata lumantar Sang Hyang Narada. Paring dawuh yen to ya kuwi pamanmu Madukara nggayuh wahyu nanging ewadene bakal pinurjaya dening Sang Hyang Jagat Giripati nggone mbelani karo atmajane ya kuwi si Dewasrani. Lajeng parembatu Kanjeng Koko Prabu. Golek ana ing lengkeng Gunung Himawat ana segara anakan. Ing kono pamanmu nglakoni tapa ngambak ana ing tengahing samudra. Lho iki ngestaken dawuh. Janji ora iso nyelametke adhiku lanang Janaka aja kelakon dosa Gatotkaca Antarja Antasena Setyaki. Aku sing ora trima. Lho iki ngestaken dawuh. Lho iki ngestaken dawuh. Ngestaken dawuh. Yo siap Pakdhe. Ora usah kuwatir, aku karo anak-anak kabeh Radya Bala Ngamarta sing bakal nyelametke kahananing Paman Janaka. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Antasena, Antarja, Gatotkaca Setyaki.
Sapa wani bakal nasak barisan saka Tunggul Malaya? Cetha yen to kowe andaning Prabu Dewasrani ya ora bakal tak tedeng aling-aling. Aku andaning keseting Sang Prabu Dewasrani. Iki sapa? Mburi saka negaring Dwarawati Satringgar Boroji Raden Setyaki. Raden Setyaki Singa Mulang Jaya, Singa Mulang Jaya. Bima Kunting, Wedian Bima Kunting. Kuwi dibancaki kabeh ora senengmu kuwi. Anggepmu aku piyayi ora sak pepadamu. Wresniwira, Edian Wresniwira. Tambak Yuda, Tambak Yuda. Arep ngopo? Cetha yen to wong Tunggul Malaya bakal ngendhak sikara karo pepundenku Kang Mas Arjuna nggone nglakoni tapa ngambang ning tengahing samudra. Ayo kowe bubar ora? Bali ning negaramu apa ora? Ora kelakon bali ning negaramu aja kelakon dosa. Ana tumenggung bali mung kariaran babu. Wani karo sing tawedeni apamu ora minggat tebak daremu kene marganing patimu Singalena prapteng lalis marap. Jebol dadamu malam. Kapake Dimas. Kowe iki nek ndek kekuatan iki dienggo, Kang. Sembangane kesel-kesel,
langsung dipendhem urip-uripane malah beres. Kaya mungsuh iki mau tak pendhem urip-uripan. Tak candak langsung tak bleseke nang lemah. Wis mati. Mangane dadak perang kangelan. Kurang-kurang bejane napase malah mengkis-mengkis. Iya Dimas, ayo kerubutan wong tunggul malah ora bakal tak tinggal ontak kane ati. Ih, katrenjo barisan saking negari Ngamarta, Mbah. Lho. Negara Ngamarta ya tekan kene. Inggih. Wigatine Wigatosipun nyuwun mapunten. Badhe nundung Wadyabala Tunggul Malaya sami mbelani dhateng Raden Janaka. Nah, nek tenan to kriwikan dadi krajakan, geguyon dadi tangisan. Aku wis becek. Niating Prabu Dewasani sing elek mesti wong nek tumindak ala iki mesti konangan, endi-endi mesti konangan yakin. Kepoto. Inggih, Mbah. Domongi kok ngaya. Mula sing ati-ati. Kowe ketemu sapa? Temu Setyaki. Wah, kuwi wong Darawati ning ya sedulure Janaka. Kowe gelut karo Setyaki? Nggih, Mbak. Kula mbeta tumbak dheweke mbeta gada tumbak di sendal munggah gada mampir teng bathuk kula bres. Mampir nggawa apa? Nggawa gada. Mumet teng sirah. Pindhane nggon cengel jengkelit kula semanggaken, Mbah. Wis ana mundur ana. Nggih. Nah, tambani kuwi. Nggih, Mbah. Sesuk nggo perang meneh. Nggih. Nek ana tanggapan. Nggih. Nanti kancaku mau kok ora ono. Ming dipendhemi kok ora entuk metu. Kok ora pakem-pakem banget. Awake dipendhemi kok ora entuk metu. Arep lucu nggo nendi kowe. Mula dipendhem ngono ya. Inggih. Wong kok ketertipen. Kula semanggaken, Mbak. Kowe ya kalah. Nggih, kawon. Ora ana sing iso dindelke. Mundur ana. Inggih. Nek aku sing maju dhewe mungsuh wong Amarta nek ming perjurit wingi sore ora ana apa-apane. Ming gertakane tok. Ming awak pasang awak le gedhe metekol ning jerone kosong kaya bumbung wong-wang. Beda karo wong tua-tua ngene iki. Nek gelem tumandang karya. Jaman nom-noman ku biyen nek kondang ya kondang le atos tenan. Ora kaya cah saiki gleleng-gleleng ning wong akeh ora wani jen. Ayo, kowe konyangan karo iki nujum saka Tunggul Malaya aku dukun aku. Aku paramet. Kayak apa to kae? Paranormal aku. Nanti aku paramet. Aku paranormal. Sapa sing ketok tak grayang ora dadi kuwanda sedundang Begawan Jaya Walwi leganing atiku. Apa sih pasrah semuanya? Grayang dadi kuwanda tenan. Ayo, sapa ngetak? Pendhita tuwa
Hantem ora apa-apa. Napa payung wis. Ayo tangan loro kena senyaki. Ayo. Kaya dicokot lemut. Ming kekuatanmu wis sepira. Ayo ya, tutupna. Widyana mbuh tenan. Tutupna lekane ati. Ayo. Ayo nampet tenan. Ayo, nampet. Antar jae. Mati we. Ya, mati ya. Motor we. Apa? Ana prajurit Tunggul Malaya ampuh banget, Dik. Umure wis tuwek ning glelenge ra jamak-jamak. Sing disumbari dudu sapa-sapa. Lho, sing disumbari sapa? Ketemu karo Mak Cilik Setyaki. Mak Cilik Setyaki ngantem pendhita tuwa mau, pendhitane ora apa-apa. Raja ming kowe, nek ming kowe apa? Kakang Antarja sumbari grayang awake gletak. Lho, Antarja kakangmu digrayang awake gletak. Lho niku kuwi tenan aku nonton tenan. Gatotkaca saka dhuwur ketap-ketap ngejlik pendhita mau bres mripate mlirik digrayang tiba. Sing terakhir aku krungu suarane dhek. Ayo, sing jeneng Baladewa ndi? Asli aku ora goro. Tenan aku ora gawe-gawe. Sing Baladewa ndi? Aku nek mungsuh bayi tuwa do tuwa. Sing jeneng Baladewa ndi? Sing muni ngono ki cangkeme sapa? Pendhitane kae mau. Tenan aku nek cara aku isin dhewe sampeyan ki ratu tur pengpengan kok ditantang berita iblis lan panon jajaran minggiro Latra Jaya dhewe kono-kono nonton Mandura Prabu Brata disumbari pengen tinjung akhirat nyawamu bareng kowe mencet. Hei, ayo iki nonton Mandura Prabu Brata sapa sing nantang karo Baladewa pengen tinjung akhirat nyawamu pengen nyawang neraka jahanam parat kowe. Menungso ra tatanan paneman iki menungsane iki. Iki menungsane. Iki ngapa ta iki? Iki ngapa iki? Kowe sapa kowe? Kowe sapa kowe? Begawan Jaya Walwil. Kowe wong Tunggul Malaya. Lha iya. Kowe wong Tunggul Malaya? Iya, dasar kepara nyata Kowe sing ndur Sencaki. Iya. Sing ndur Sencaki sing grayang Antarja, sing grayang Garakaca iya. Aku sing ngalahke anak-anakmu. Kowe sapa? Lek nomor panu Gandra Gobomu sitok sumbari kari dhewe mau. Baladewa aku. Lek nomor panu Gandra Gobomu sitok sumbari kari dhewe mau aku Baladewa. Hubungane apa? Aku karo kowe iki hubungane apa? Ora ana wong rasane kowe kok nyumbari iki sing nyumbari sapa? Ora usah silak. Ora usah kumbi. Nek pancen kowe satriya Digdaya, kowe berita Digdaya kowe wong tuwa sing ampuh. Ora usah dadak silak, ora usah dadak kumbi ayo. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Kowe nyumbari Baladewa ya ngono apa piye? Aku ki ora nyumbari sapa-sapa ya, Mas. Astagfirullah. Kuwi sing gawe-gawe iki sapa? Aku ki ora tau nyumbari sapa-sapa. Nek arep nyumbari Baladewa iki menungsane ning ngarepmu iki. Iki Baladewa ning ngarepmu iki. Iki Nata Mandura, Ratu Mandura sing selawase perang ora tau kalah. Nek karo dapurmu aku nek nganti kalah, aku nyembah karo kowe 20 tahun tak kandhani. Iya ning iki apa perkarane? Perkarane iki ya trewek kowe. Manusia jajaran. Ati karo kowe. Kowe delok.
Wena ra tak ngono ki ra ilang glelengmu. Oh, kapokmu kapan we? Mungsuh Pak Dekku perot-perot raimu. Rayole binatang mana-mana jajalan iblis lanat. Dewa disumbari. Selagine Senopati sing degdaya sekti alintang jaya ning perang kaya ora wani nyumbari Baladewa kok kowe nyumbari Baladewa ki diapurmu kaya wah! Rupane kaya ngono kok nyumbari Baladewa ora. Alah. Amutar we. Anmutar we. Mesake ora dirasa kamanungsan. Matur nuwun Raden. Yo. Kowe wong Tunggul Malaya. Leres. Napa kowe? Duka. Wonten napa-napa kok diajar kok ulane. Mergane ngopo? Ora perang. Perang karo sapa? Perang kali Raden Senjaki, Raden Nantadja, Raden Kanjeng Kaca kula. Kula undurke kok terus enten wong nesu. Duka sinten nika wau? Baladewa napa sinten? Baladewa. Baladewa kok radio praseke. Matal-matal. Kowe wis tuwa aja melu-melu mundur. Nggih. Sampeyan sinten? Werkudara. Nang Werkudara. Raden Werkudara sing kaloka konjang menika. Iya. Nih. Kok HP kok mana? HP. Nyuwun foto kula. Tangane jempol. Ampun ditresepke. Matur nuwun. Ajeng kula pasang teng wah. Wah apa? Niku lho sing iso dienggo omong-omongan tulisane iku lho. Wah. Wah apa? Zaman mboten modern kok. Niku lho sing gambare bunder ijo, bunder ijo. Wonten gambare telepon. Wah. WA. Ming kula pancen muni WA kok angil. Gayeng men temu penggemar. Werkudara kok ketemu penggemar. Kowe iki satriya kok omongane cacamu kaya Petruk. Wah. Wong Tunggul Malaya ora do bali ya. Osase dene Tata Madura Prabu Baladewa. Mlayu. Tegese wektune ngoyaki saya nyerepek lho, Tru. Ah iya. Wayang iki saiki ora kaya jaman biyen ya 5:30. Heeh. Jam 6 lagi bubar, 6:30 lagi golekan. Iya. Saiki wis ora usum. Heeh. Aja nganti nabrak subuh. Iya. Wis dienggo nindakake salat subuh. Ah iya. Ki awake dhewe terus nendi iki? Iki ra awake dhewe ra lagi nunggu Ndara Janaka ta? Ndara Janaka tapa ngambang kaya ampuh banget ya, Tru. Ndara Janaka iki gumun aku. Ning segara kok tapa ngambang tanpa nganggo kapal, tanpa nganggo kayu. Ha iya. Iso kemambang kaya ngono.
Ayo kuwi entuk-entukane nek wong ngudi ngelmu ki entuke ngono kuwi. Ngono lho, dadi ditiru Ndara Janaka kae le prihatin le Tapa Brata ditiru. Ora mung sak kepenake dhewe. Heeh, iya disowani bapak kae ning pinggir segara tenger-tenger ngulatke Ndara Janaka. Ayo nganggo gendhing apa? Nganggo ya klambi ora gendhing. Tegese iki sangune apa? Sangu ya dhuwit. Ha iya. Janeng yaning talaka kadilanget mambang pantepasulan pamaneka lintang tulya kusuma yana sumawur Koten prayitna semuriris semuriris eka balik lan kowe Bagong aja kendhat aja lirwa nggone awake dhewe diutus karo Ndara Janaka supaya tunggu nggone nglakoni tapa brata lha nggih lha kula nganti bingung Pak jane Ndara Janaka niki sing digayuh napa tapa kok aneh-aneh kadang-kadang tapa teng jero guwa lho
kadang-kadang tapa pendem tapa bisu dicak anu omongan mboten purun paring pangandikan tapa ngalong tapa ngidang wah werna-werna demben nika tapa kok lungguh teng pucuking curiga niki Randara Janaka rak mboten kelakon to ngoten wong jeneng wong tapa iki werna-werna rek macem-macem dadine wis ora usah dadak kaget tur Ndara Janaka iki piyayi digdaya Ndara Janaka iki piyayi ampuh Ndara Janaka iki piyayi sekti mula nek tapa ya sing ora iso dilakoni karo wong liya oh kemambang ning segara nganti kena ombak wae ora iso kerem ora iso silem mergo Ndara Janaka duwe ilmu apa Gong meringankan tubuh kuwi senengane nek omong waton nyelekop. Wong aku ora arti kok dilempar pertanyaan. Ayo ora tak maem. Wegah aku nek lemparanmu ki iso angil mencerna. Lah iya. Mula to, Lek. Aja kendhat. Aja nganti lirwa diawaske. Mbok menawa ana sing bakal nyarusiku ganggu gawe sebab ndaramu kae lagi duwe penggayuhan. Mongko gegayuhane ndaramu ku ya digayuh wong pirang-pirang dadi engko nek sing ora seneng karo ndaramu, nek tumindak sing ora-ora kowe karo aku sing wajib mbelani ndaramu supaya aja nganti ana sing tumindak kang ora prayoga. Petruk, Gareng lan kowe Bagong. Semare koten prayetna samureres eko balik Titiyani Gandayani Tresanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti kok dadi saya nengah mripate bapakmu iki mripat tuwa nek kok nyawang ado-ado ora cetha Tole ayo dicedhaki alon-alon ndaramu kaya aja nganti ilang saka Pandulu. Monggo kula dherekaken, Pak. Semare koten prayitna semureres.
langit kelap-kelap katon lir kincaking risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayek saking dias baliwur jagat waisaning ubathara wayah pra jagat adalah saya nengah nggonku nitih Kyai Lembu Andini tapa ngambang ana ing tengahing segara ora pangling saya suwe saya katon ana menungsa sedakep ora pangling to kae Kakang Arjuna ya Kakang Janaka nggone nglakoni tapa ngambang ana ing tengahing segara wanter ngendikaning Kanjeng Ibu supaya dadi srana patine aku kudu nglepasake jemparing ing kedadian saka Iwang Pikulun Manikmaya Kakang Arjuna aja kaget ketaman pusakaku sirna margalayu ora kelakon kowe dadi lelanging jagat Kakang Janaka saya manengah le sampeyan tapa ngambang lah rak tenan to ana telik Mangindrajala ngono tumindak mboten sak mestinipun kali sampeyan kaya kena perbawa kaya kena pusaka kontal saka tengahing samudra nganti tekan gisik sinten sing tumindak mboten prayogi kados ngaten Ndara Pramana remangos wamya ngambrang kadi karunaning kaswase dosang ganda astrat maca lengleng lalu mangulati wah Semar ndak sawang Janaka kuntal saka tengah segara Kakang Semar iki lelakon apa lan ana apa lah kok dadi kaya ngene kahanane Arjuna ora eling Purwadaksina sampean duwe pusaka Sekar Wijaya Kesuma nek ora iso nguripi adi sampeyan mboten enten gunane Ndara. Nuntun maring adhawuh Kaka Prabu. Siadi kontal saka tengahing segara. Ana apa Yai? Kula piyambak boten mangertos. Nalika kula lampah tapa brata wonten tengahing segara. Kandha lampah mangambang Kaka Prabu wonten kekiyatan
tuwin raos sakit ing kula raosaken wonten ing dada. Satemah kula kendhang kampracundhang kuntal kaprapal. Wonten ing gisiking samudra Kaka Prabu. Lah dalam Petra, dalem. Mara coba kowe tak kongkon nyiliya wujuding ya kuwi kapal. Waduh. Tengah segara kae tilik ana. Ya Gong ya. Mah aku ora dikongkon. Aku ora dikon kok. Lah Petra kowe iki tak kongkon bendaramu iki kena ngapa men ngerti. Ayo to Gong. Emah. Karo Bagong. Ayo to Gong. Gelem. Kowe sing nyurung wae. Aku sing numpak, kowe sing nyurung. Ah. Nek wis weruh ngomong ya beres, ora usah kuwatir. Nek ngomong-ngomong aku saya klelep Petra iki. Hah? Ngomong-ngomong aku saya klelep ya genah wong iki segara. Saya-suwe saya jero. Wis kowe engke nyingklako wae. Manut karo apa jenenge lakune angin iki kok adhe kok iso weruh sapa sing tumindak ora prayu karo Ndara Janaka. Oke. Yo. Gong, hah? Wis weruh karo kowe. Ana wong tapa numpak sapi. Kok gek wong ngluku sawah? Kudu nang segara kok ngluku sawah ora. Lah kok ana sapine? Sapine ketoke ora sapi sak baene ya, Gong. Kluntrunge. Wah. Apa? Kluntrunge. Kluntrunge saka emas mutiara kaya ngono matna. Wo, wis ngerti aku. Sapa, Tru? Anake Betari Durga. Wah, wis keparat. Sapa iki? Hah? Sapa? Dasamuka. Ngawur. Anake Betari Durga. Anake Betari Durga iki sapa ya? Ana tulisane ra? Ana. Ana tulisane tak waca ya ora ana tulisane wis rasa diwaca ora. Ora seneng-senengan lho, Tru. Heeh, wis ngerti aku. Wis kene wae wis weruh pokoke. Nah, candhak aku. Dewa Srani. Dewa Sari. Oh. Dewa Srani daturke Ndara ya. Petro temu pun pinanggih. Sapa? Kula ngangge blabak sing entreng sing iso kemambang kula njiki wong loro karo Bagong. Blabak kentir rombak saya nengah. Ketok wong sing tumindak ora prayoga alin Ndara Janaka. Petro kandha sapa? Panusmaning jajalanat wani nglimpe karo Janaka kose ora sak susu iki dirembug sik inggih. Sapa Petro? Kula tamatan saking tebian. Wonten ingkang nyarengi tapa mangambang. Ndara Janaka. Lho, ana sing barengi tapa ngambang? Tapa ngambang? Sapa Petro? Sapa, Gong? Hah? Numpak apa mau? Numpak kapal. Sing barengi tapa Ndara Janaka mau lho. Numpak sapi. Ha. Lho. Ana sapi ditumpaki iso ngambang ning samudra enten. Lho niku aneh ta. Lho dhewe ya gumun awune. Lho numpak sapi bareng kula tamatke jebul anake Mbah Kasan.
Totok gundulmu. Sapa kok anak sapa kok? Durga. Betari Durga. Lho, anake Durga yang ngono Dewasrani. Nah, niku piyayine. Sapa? Anake Betari Durga, Pak. Dewasrani. Heeh. Dewasrani tapa kok numpak sapi? Oh, ki Pak kluntunge kaya emas kae kemila. Sanslik, kemila sanslik. Kemila mengkilap kae lho, Pak. Kuwi cetha. Cetha nek kuwi Lembu Andini ya dombane ro bapakne. Dewasane kok ndek panah ampuh iki. Wis Petruk mundur. Wah, Semar arep ngopo iki? Ndara Janaka sampeyan kudu males. Males kepiye? Kudu males dijemparing. Nek perlu Dewasrani sak Lembu Andine dijemparing. Mengko yen aku didukani Wang Pikulun Jatimurti. Mengko nek Bathara Guru nesu kula sing tanggung jawab. Nganggo pusaka apa Kakang Semar? Niki mawon pusakane mboten sasi. Wes. Pak. Kowe kok aneh-aneh ki ngopo? Dadi wong kok malah dadi apa jenenge iki? Sing nggo ngresiki curek. Kowe ndasmu. Iki panah, Petruk. Wo panah. Wah. Yung. Wo. Panah kok ditotok kok yung. Janaka Kakang Semar dadi panah wis gunakno. Gunakno dienggo males Dewasrani kae. Koko Prabu nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Arjuna. Inggih Koko Prabu. Kilat kesit pindha tathit lambahing jemparing kedadosan saking Lurah Semar Badranaya kenging Kyai Lembu Andini titihaning Sang Dewasrani kontal kaprapal kendang kapracondang wangsul dhateng Kahyangan Suralaya wondene Sang Dewasrani kombak kumbul kerem wonten ing samudra. Kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing patopat yen ora tak saut dadi apa kowe Dewasrani dadi apa Lembu Andini kena pusakaning Si Arjuna kendang kamracundang kontal kaprapal kowe
Nalika semana keremana ing samudra digawa bantring alun nanging iso tak slametake iso tak gawa ning dedharatan. Mbah Tobat Kanjeng Ibu kula kedah kados pundi? Nyatanipun kula kadenangan dening Kakang Arjuna, Mbah Tobat, Pak. Pusakamu kedadian saka Iwang Jatimurti aja nganti mbok nengke wae, aja mung mbok gawa wae. Lepasno dadane Janaka mesti tekaning pati. Mati kowe Arjuna leganing atiku. Kowe iki ngopo? Wis dadi dewa apik-apik kok dadak dadi panah barang ki, njaluk dikilokke. Nggih mboten, Kakang. Lah piye? Ndombani anakmu Dewa Srani ya. Ndombani anakmu Dewa Srani. Nek mestine Wahyu Purbaningrat tinampa dening Bendaraku Ndara Janaka ning merga saka pokale Betari Durga pekasan kowe kepilut karo Durga. Nganti mbok rewangi kowe dadi pusaka, kowe dadi panah. Men supaya mateni Ndaraku Janaka rak ngono to. Critane ngono to saka ngarepmu. Inggih, Kakang. Terus saiki sirmu piye? Karepmu piye? Inggih. Wahyu badhe kula paringaken anak kula pun Dewa Srani. Kena. Tak wenehke anakmu Dewa Srani. Ning kowe kudu iso nglangkai bathange Semar. Merga kae Ndaraku momong aku. Kae sing momong aku. Kae sing ngawat-awati aku. Ora nganti nggone tapa pirang-pirang sasi muspra merga saka nggonmu pilih kasih ngebutke anak mbangane Ndaraku Janaka. Aku sing ora trima. Tan trimaku ora kok aku bakal miloro karo kowe. Neng aku sowan Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Bathara Tunggal. Munggahe Kanjeng Hyang Pikulun padha wenang. Nek pakartine Manik Maya kaya ngono kuwi. Aduh Kanjeng Semar sampun ngantos ngaten-ngaten. Kakang Semar sampun ngantos kados mekaten, Kakang. Ora piye wong kowe pakartimu ya wis ora iso didandani. Inggih kula ndodho ing kalepatan. Wahyu Purbaningrat mesti kemawon Arjuna ingkang nampi. Ora aneh-aneh lho. Nek kowe muni ngono kudune ya mbok wenehke tenan. Ora kok ming sak kepenake dhewe. Nek nganti kowe muni ngono mongko kowe ngelincati omonganmu dhewe tenan. Aku munggah ning Kayiwangan. Kabeh lakonmu iki tak aturke marang Padhawenang utawa Sang Hyang Rama Pukulun Bathara Tunggal. Kowe mesti bakal entuk pidana. Inggih Kakang Semar. Inggih saestu. Nek tenan Ndaraku tak aturane tindak rene, Wahyu paringna Bendaraku Janaka. Arjuna wonten maring adhawuh Pukulun.
Sireksen dening Kyai Semar Badranaya ya Kakang Nayantaka. Wahyu lananging jagat lancuring bawana jumbuh kelawan apa kang wis sira lakoni kanthi tinuku laku tapa brata mangambang. Arjuna wonten paring adhawu. Wahyu Purbaningrat lananging jagat dadi jangkeping wahyu Cakraningrat mara gage tampanan nggir wayah ulun Janaka. Maturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kakang Semar, sedaya sampun kula lampahi kanthi manah ingkang lamba. Sing jeneng wong tuwa kuwi nuruti karepe anak kuwi sak mestine. Nang tintring ana dhisik petungen nalaren nganggo nalar sing ganep. Nek penjaluke anakmu kuwi apik becik ya turutana, nek urang prayoga malah nalisir saka angger-anggering kautaman. Wong tuwa kuwi wajib ngelingke, wong tuwa wajib ngelekake dandani karo pakartine si anak. Ora kok malah tok ugung kaya ngono kuwi. Bocahe mundak gedhe sirahe. Ayo kono dielekke kae anakmu Dewasrani. Kula cemadhong dawuh Dewasrani, iki wonten dawuh. Apa ingkang sira jangka mau sayektine becik. Kanugrahan mau pancen bener jinangka dening sadengah titah. Nanging kudu ngerti kelawan kekuatan tegese aja ninggal kelawan kekuatanira. Lan kudu bisa eling lan waspada. Lan kudu bisa naker sepira kekuatan kita nggon kita bakal nggayuh sewijining kanugrahan. Mongko nyatane Arjuna wis akeh lelabuhaning tumraping jagat, lelabuhan tumrap kayangan lan lelabuhan tumrap sak pepadaning titah. Wong sak jagat iki wis padha nampa lelabuhaning si Arjuna nggone duwe jiwa satriya. Mula yen to Atmajaku Dewasrani kepengin kedunungan kanugrahan, sramakna kasatriyanira, sramakna kanalindranira kanggo bebrayan agung sarta kanggo bisa mbebantu marang sak pepadaning urip. Inggih pun. Besok mangsa kalana tumedhahing kanugrahan ulun bakal maringake kelawan jeneng kita, nanging yen Purbaningrat tetep ora bisa dipisahake kelawan si Arjuna baliya marang Tunggul Malaya Dewasrani. Werkudara, kadangipun Kakang Dimas Werkudara, kadangmu Yai Jarjuna wis bisa nampa wahyu Purbaningrat. Wadyabala Tunggul Malaya ingkang tumbuk kemit pinggiring segara kuwi singkirna sipaten barat enggal padhang kahanan iki Werkudara. Wah. Ratu Gustiku malah ilang tak kedhepake nggone laku topo ngambang ning segara. Wah, wis bali ning negarane. Ora, aku ora nrimake yen ngono aku sing balekke kowe. Wah. Oh.
Hei! Oh! Arsa madangi jagat tumungu-mungu paneng sapucaking wukir marebak bangsa merat keneng soroting surya mega lan gunung Adimu lanang wis kondur marang Praja Ngamarta, wis kondur marang Kasatyan Madukara. Tindake Nyai Arjuna kondur nggawa kanugrahan ya kuwi wahyu pur bareng rat langing jagat lancuring bawana. Dadya geneping wahyu cahyaning rat wahyune Kanalindran. Ya syukur yen ngono. Muga-muga dayaning wahyu ndayanana marang